Sapine Enyong melahirkan part 2. Halo lur, Sapine Enyong lagi berjuang lahirna anake lur. Kedelengannya melasi banget ya lur, ndase turun nangaring lemak. Oke lur, tak tidak kena fakta-fakta tentang sapi nek arek melahirkan. Salah sijine ambing nek ora susune gue menggedeni karo ngatosi. Keloro sapine gue gelisah. Kepriwe gelisah? Ya gue kadang ngadeg, kadang jagung, kadang ngadeg, kadang jagung. Sing ketelu buntute sering diangkat. Nah sing kepapat biasane sapi gue meteng gue umure 9 bulan kayak wong-wong pada umumnya. Terus manake biasane siji, jarang banget nek ana sapi lahiran gue kembar. Terus sering-seringe nek sapi lahiran gue wengi-wengi lur, soalnya sing aman karo sing sepi mbok ya. Tapi dilalam bunang apa ke sapi nenyong malah awan-awan itu gitu. Alah yung malah ki urung rampung wis diajak ngadeg. Primen ya lur, mau ketanggur sikile apa para bahaya ya lur maring anake. Mending lagi ramaku ngesuk nane naring kono, burine anak tembok ngarepe anak pring. Kepriwe ya lur, aduh.